temong peksi Ketok kok ciri khas Jogjae ngono kuwi cengkoke. Beda karo cengkokku. Pripun, Pak? Ah wis apik kowe ngono wae lah. Walaupun wujudnya hanyalah burung. Heeh, kowe sing translate ya. Ya aku balu melu bawa sampean translate genti ngono ya. Suarane bocah cilik iki wis ketok kok. Beda karo Pripun suara. Pak Sugir? Pun apik ngono wae aku kalah. Ya Mbak Hindi kelas berapa sekarang? Kelas berapa? Hah. Menurutmu aku kelas berapa? Kelas udah lulus. Ono kelas kok sudah lulus ki kelas kepiye lho? Mbok yo nek omong iya sing Aku SMP kok. Kene Masa iki sampe mana pindo ngono. Ya ora. Aku lho masih kelas 3 SMP. Wah, Besok mau SMA. Ora jane Mbak Indi iki Napa? sarjana apa ya? Nggih, sampun lulus menika. Oh, sudah lulus sak tenan toh. Lah nggih kula Ya niku wis ning batin. kau wae, ning kau wae. Nggih, berarti tua Mbak Hindi ngono. Yo, dados lanjut. Halus manis turemra ati. Oh, bagi nggih. Kula sebagai Adil wong adil. iki ora ngene. Piye, Sebagai piye, anak piye? yang berbakti wis Ah. gerang wis iso golek duit ki ya. Iya, balekke. Ngeki separo bapake ngene iki lak yo. Oh. Makasih matur suwun. Nggih, sami-sami. Yo gek rono. Ya wis tak kerep tambahi. ora le tambahi. Ya wis nyonya apa? Balek ilarat tenan to, balek. Ngono pehjan ya Allah Pak Pak Sugir, Sugir iki oh. kan slot 6 slot bagus Wah, toh. Pak Sugir ki Lah, iya toh, lomo. Pak Sugir, Lomo ya banget Allah. aku. Lah nggih. Bojoku nggawa penthong ketoke. Lah pundi bojone jenengan niku? Garwane pundi garwane? Ibumu neng kono, ibumu Garwane, neng kono. garwane Pak Sugir. Nggih, Bu nggih, pintar nggih, sih Ibu. neng kono. Haji. Ibu, Boleh nggih, ono? Bu. Mboten napa-napa Bu, mboten saja buru Bu. Kula tesih SMP Bu nggih. Iya. Nang anggap kula niku anake jenengan mawon ngoten. Putu malah. Lah, putu. Aja putu jek 6 kok ya. Halus. man. Bener. Bener ayo. Bener, alus manis, Duk. Nek alus ki tetep manis. Halus manis Toram. turemra. Wah, cengkoke. Ati. Wes kuwi nek ngono ki piye, Dit? Cengkoke ngono ki, Dit. Mas jare Mas Adit ora tertarik. Alah, Bel, Dit, Dit Adit. ya. Anu, Dah, Le. halo Dek Cindy sayang, ngono kuwi. Oh, nek arek. Jo ngono to ya. Ro Mbak Hindi aku wis ngerti ya. Apa ngerti apa? Wis ngerti sesuatu, Mbak. Aja buka ning ini. Aja diubeng-ubengke. Wasawekan kelan lana Goleki si podang Gondeng. Jenar, jenar. Jenar. tiba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Wah, cengkoke yo jo. Ulang-ulangan iki Wisnu. Gawa edan kok. Aku senengan kowe. Aku nggawa pindhoe njuk njaluk digawa terus. Kowe apa sing mbayari? Yo, masuk. dados Asa awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang
Mbok